kok nek entuk awake dhewe entuk sepeda kok boncengan wong loro. Ya, terus nanti kamu kan bocengin aku gitu kan. Mm-mm. Terus kamu nanti tak jelungupkan ke dalam kali gitu. Oh ya, enggak ya, apa-apa. Kan itu romantis banget. Oh, enggak apa-apa. Duplik ngono. Nah. Apa wae iki? Lah kuwi lho. Tak tunggu Seliramu tak kira diluk Sapa sing pak enteni jenengan niku pak nanti le rapo nanti aku le teko nanti KUA eh ditugel wae kok wis ora. Selarep gambleh cangkemku. Eh, kula nuwun. Wonten UST. Kana gentine Mbah Baut. Oke, siap. Nah. Iki nek Bagong ngerti ngono seneng kok. Eh rapopo nggih nderek mangayu bagyo awit sampun kelampahan nggih menika memperingati Dis Natalis Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Oh ya siap. Heeh iya. Enggang kaping 27. Matur sembah nuwun mugi-mugi tambah sansaya majeng tambah sansaya ngrembaka. Universitasipun. Ya mengiki katon sumringah-sumringah kabeh. Ya ana sing siji loro sing antuk-antuke ya ora masalah. Karang wong ki gaweane dhewe-dhewe. Gaweane ora mung melu wayangan tok, ora mung wayangan tok.
ning uga oh ya kancamu to kae. Kembaran. Kembarane kae. Ha. Ning ya uga gawean iki werna-werna mau Pak Parjo ya. Sedina ora sare, sedina semengi ora sare ngasih gul. Ngresiki apa-apa sing anu. Sing kena banjir kuwi wah sing bangsa-bangsa. Sing padha nyangkut-nyangkut kuwi. Ora masalah. Mula yo ketok saya tenan. Hak nyuluki Kang Gareng. Mbok menawa duwe kabar baik. Mang Gareng rene kan siap truk kulan mon ya truk ya. Ya. Pusan aku tak kira nomor. Ngerti otak. Apa jenenge? Tak tuku kabeh wae iki 3 ekor 3 ekor. Lumayan nek kan. Kowe ngawur senam mureng. Kulanan monggo. Iki acarane? Acarane wayangan. Wis nang wayangan lho tak tapuki lho kowe. Iya iya. Iki acarane Dis Natalis ke-67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Ngono ta? Ya. Ki nimbali awake dhewe sak rombongan ngono. Ya. Iki uga ana kegiatane selama 1 tahun perayaan Dis Natalis. Apa iya? Heeh. Ning antarane siji program bidang temu ilmiah ya. Sing meliputi literasi digital. Terus karo ana the apa 3TH. Hah? Ya wis nya. 3TH PGSD UST International Conference of Education. Wah, meletik untuk itu. Artine, mbuh aku ora weruh. Karo International Conference on Multidisciplinary. Ayo. Di asok-asokke anake dhewe. Iya. Iki ye. Oh ya, siap. Rasa suwe-suwe. Ya iki wis jam 1. Heeh. Gara-gara tekan 2:30 terus kelakon 5 menit. Oh. Mantapmu kuwi ora. Apa kowe klutik-klutik-klutik jur leren lembonang. Ah turu sak kleme dhewe. Ora apa-apa. Heeh, ya ora apa-apa anggere saya. Anggere alesane saya anggere mengawan bar dinas ora masalah. Nek mengawan orang apa kok njur turu. Kan munggah kon nembang kuwi ndak apik ya to? Apik. Iya. Ora apa-apa. Iki tak wacane undiane, Truk. Iya. Iki ana 1 angka 253. Monggo ingkang kagungan kupon 253 angkanipun. Monggo. Wonten mboten? Wonten mboten iki? Mboten. Oh nggih, siap nika wonten. Iya. 253 tembus. Iya. 631. 631. Napa? 631 ingkang kagungan kuponipun 631. Iya. 631 wonten mboten? 531. Wonten 631. Oh nggih. 6 iki 099. 099 wonten mboten? Ya. Nek ora ana kula itung setunggal ngantos 3. 1 2 3. Dubur. Iya. 099 wonten menapa mboten? Oh nggih. Oke, siap. Iya. 297 wonten menapa mboten? Mboten enten mboten? Oh, bolong gunaku ya asem. Iya.
297. Iya. Kowe sing ora diselingi gendeng ora? Iya. Karo men leren le. Iya. Karo men enek sing wangi gamblah. Iya. Wah, wah. Sopo hormati kowe? Iya. Aku ora manu, Tru. Iya, suwe ra pedhok aku. Iya. Seminggu punjul ora? Iya. Sopo kuwi Mega kuwi? Iya. Allah, anggur aku nyebut jeneng Mega kok murido. Oh iya. Iya. Engger ngono kuwi Mega kuwi ngadeg kimpul wis. Allah. Kowe kuwi wis entuk ya, Pol. Kowe kuwi wis ngrusuhi aja ngrusuhi genti. Patak sisan mara. Ngene kok ora. Ya. Rasah digelang-geleng ora trimo aku nek tak ngonoke. Ini lelujeng, enjing sayang. Oke, pagi juga sayang. Kowe mau metu ngendi ya? Metu ngendi piye? Ah maksudnya jalure metu nglanggeran apa metu ngendi kae kidul? Kono. Metu ngomahe Mbok Desaras. Oh, ndlingo ya? Iya. Oh. Nek kepiye nek apa? Nek arep lewat ngene jenengan nganu e. Napa banjir ya? Oh, iya bener. Iya. Ora masalah. Banjir. Akan ngungsi neng gon naku ngono nggak maksudku? Aduh timen, aduh timen ngungsi wes, wes aman nok banjir wes, wes apa jenenge wes orang mengandung banjir men. Iya. Aku yang orang ngerti prihatin gue menungso sih jiwu, karena banjir tuh tering-teringan ngusungi barang gue. Telepon gue, halo, halo, kamu banjir, mami. Banjir, kendangku sungono, ya. Tak kira kira nek nggone kono ya kena banjir kok. Jebulna kan. Jebulna gur kon kendange. Lah kayak story iki ya Pilabara ndungake nderek Bila Sungkawa apa melu prihatin mergo kebanjiran. Lah sing penting kendangku tok nggake wewe wis alhamdulillah matur nuwun lah. Pantes kok kendangku arep dicolong. Lah aku kewe mung jilian. Jiliane sapa? Jilian. Golek jilian kae. Oh iya. Ki emang ngono maca iki lho aku ki kesel gambleh wae. Jaluk tulung sing apik. Hah? Jaluk tulung sing apik. Dek kula anu pun Kakang jaluk tulung iki supaya diwaca. Si, memang... mau kan ora dek kok mau. Sayangnya wacananya. Man sing do baper men baper. Iki my time. Oh ya, iki wektuku ora do. Gawe ngono apa. Mau dugi pinten? Hah? Maca Kang. Mau anu 5. Nanu loro loro sama pitu mau dengan loro sama pitu. Iya papat mi. Iya papa. Saya kira 5. Nengah. Iya nomor 5 464. 464. 464. Kau nak diwalik mantap mantap. 464 kan. Selanjutnya 346. 346 346. Iya. Selanjutnya 440. 440. Selanjutnya 261. 261. Selanjutnya 491. 491. Selanjutnya nembang siki. Oh iya. Ana pamundutan apa? Ngenteni saking Om Tato Pako Sadewa wau sampun TF Mas. Rekeningku. Rekeningku lho. Oh ya ora apa-apa. Nggih ngeten iki nggih Mas Dani ku sering julit tok niku. Julit piye? Aku iso ngopo lho padok kowe ora. Napa, Pak? Ora do umrek. Iketmu iki benakno kowe. Kowe ora patut nganggo iket nyincing ngono kowe. Kaya MC. Langsung kemawon nggih, Mas. Wah, aku seneng nek dibawani kok. Oh, nggih. Arep ngenyang. Bisa suwe ya. Angentan iki pelok Mas ora slendro, Mas. Aku sing salah tinggi malah Mas kita kamu harus slendro ya ngono. Alah. Sing dipikir kok ming wong semanu wae. Tak tunggu.
seliramu agro dilu sapa sing pak enteni jenengan niku pak nanti le rapo nanti aku le teko nanti KUA Jocen aku mana ki daftar satpam KUA to? Iya, aku arep dadi cleaning service. Oh iya. Anek, ya penghulune kae, nek penghulune kae kok sakniki kaken iki ni demiki dengan mas kawin emas 10 kg. Modal. Emas 10 kg kuwi ora ambruk. Iya. Jemben pingan kami tanggi truk heh aku sok ndi ngengrengan apa nek apa jenenge nek ibu iya anu ora arep nganggo campur sari. Oh iya. Ya terus. Man kok kowe mengarep tak kon dadi tukang gawe wedang ning mburi lho. Iya. Tukang kowe tukang godhog banyu. Iya ya, heeh. Pokoke sing rewang ki kanca-kancan sor laras kabeh. Oh iya. Napa jenengan asing supit malih kok, Ewo? Ora kok Ewo, ngono Ewo mantu ki lho tegese. Oh, mantu. Lah sinten sing asing mantu? Mbok yo sok to. Anake awake dhewe nek awake dhewe sok arep mantu anake dhewe. Sing gawe wedang sing godhog banyu kimpul. Ya. Sing dadi gedhong Mas Ulis. Wong gagah-gagah kok trimo kon iris-iris. Ayo ora apa-apa. Sing tunggu leh-leh. Pak Ipung. Oh ya. Wes akeh pokoke. Iya. Tukange parkir Pak Dikarsi. Oh ya. Terus sing uyon-uyon, sing uyon-uyon ki Mas Harmadi, sing nyiter Pak Wariso. Ya, terus warang gonane Bu Tarni. Oh ya. Karo Mbak Anggi. Ya. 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 Tangis kang ke Domas melotrok jari e. Mas juang domas. Aja domas. Domas sing meneng-meneng bae. Cucuk lampah kowe iku. Karep cocok gandrung. Jogetane jogetan biluk anu togok. Nek kowe sing. Ya. Mbok kowe wingi nang wedo martane ngrasani apa kok mencret. Amin nek meng lair tok ora kanggo kula sing batine. Modar ora. Wirang to. Ha iya sing. Di anu, oh gremesna to. Nggih. Marake adem. Wis. Terus nek adem ki karepe kepiye? Ya nek adem ki ya njur gegemi. Aja lah, aja nang kene. Yo. Aku ngenteni ta kamu. Ayang-ayang.
diwacana ora tunggen diwacana wacana kok tunggen pisan tunggen pak iketmu nyinting ora wangun kowe nganggo iket ngono kekno aku wae aku wae Oh, ya. Angka selanjutnya nggih menika 106. Mengge asik tok. 456. Heeh. 456. 456. Wis do mulih wis do ngantuk kok ya. Ya ora masalah. 415. 415. 2 3 1. Malah kaya napa lho. Gacane entekno sisan. 366. Kowe iki mek maca notasi kok ya padha ngene ya to. Kok ya malah diingan. Kowe nggo notasi apik banget. Ya nek maca Dorpres to ya. Heeh. Ora apa-apa, kuwi notasi kok. 225. Dasare nyeleneh kabeh. Kok dadi liwong kowe engko. Yo nek. 372. Si irip mi. Apa nek? 323. Wes kabeh main wes. Ora apa-apa, ora masalah. 316. Nah, 519. Lah dalah. Bocor ora. Songone ora ono. Songone papa tambah 5. Songone meng enek saran tok. Telu ya ya 034. Duplik ngono. Nah. Apa wae iki? Lah kuwi lho. Yo nah. Selanjutnya 623. Mike mbak niken kacer malah HP lho sing bengkok lek gocek iki men ora mloya mlayu rono-rono. Napa Pak? Di lap tisu sik. Iki sisan dinteke mawon ya Mas. Ndak gajah. Karo sisan dadi utamane iki lho. Ya jenengan niku lak sing Mas jenengan. Lah kowe ya melu maca no lho. Ya lah kan spesial nggo dalange ngoten kok Pak. Oh, ah spesial kon maca tok ora dibake tur pesen. Apa ne? Lah iki 378. Wah. 590. Men. 574. 5. Empat dua empat. Na 210. 21. Rotak. 258. 25. Rotak. 8. 517. Duh. 599. Tanggal 502. 5 kotak. Nah iki angka apik. 333. Nah iki angka terakhir iki Mas. Apa pira? 556. Kacaluk ce. Yo, gak langsung 556 pas karo. Yo.
Tredang tredang yo. Kledang kledang Iya. Klucak-klucak datang. Ayo keprake beda larasan. Sing siji larasan loro, siji larasan telu tak tutuk bareng. Tok tek tok tok tek tok. Eh piye jalan saras. Ayo jangan lah ya. Sing kawuh kan akeh ora ana kabeh. Oh iya. Ulah kowe nang nguri. Kledang. Yo. Orang tunggalnya kayak bapaknya asli. Yes, sampun katun, matur suwun. Oke, okay, saya aja linggo sik. Lah pripun? Tak bagae iki loro iki wacanen ya ta. Iya ta. Lah kuwi ya. Waca. Waca kowe sik. Kreatif, Pak. Niki door prize spesial ngoten nggih turene wau. Hadiah utama. Hadiah utama. 4 6 7. 4 6 7. Hore. 4 6 7. Naku genti, naku genti. Mboten mboten. 3 0 8. Tiga kosong delapan. Nonton. Enggak namu, namu, namu ganti. 5 6 5. Asoy. Guseng tak tunggu. Ngelaku ki. J. Ki hadiah utama. Ya. 3 5 3.
Ya. Kalau kita nawa ajeng pete ngoten. Aulis. Kanten mboten ingkang dipun sebat menika wau, mugi-mugi wonten sedaya. Nggih nek mboten enten nggih diparingi kula nggih kula purana. Oh iya. Kok nek entuk awake dhewe entuk sepeda, kok boncengan wong loro. Ya, terus nanti kamu kan boncengin aku gitu kan. Mm-mm. Terus kamu nanti tak jelungupkan ke dalam kali gitu. Oh iya, enggak apa-apa. Ya, kan itu romantis banget. Oh enggak apa-apa. Sepedanya aja yang dijelungupin aku kan loncat ngono. Sadele. Ngawur ora. Sampun, Mas. Sampun. Ya, engko dilanjut ning omah. Ya. Le ngopo? Le ngopo-ngopo iki lho. Wah iya. Heeh. Ndak kasur dengkemmu melacat kok. Ya ora apa-apa. Kamarku sing lor isih anu, isih urung ngasat. Iya. Terus ceritane to apa? Bengi lak posisi banjir. Iya. Aku kebelet. Iya. Bingung aku. Iya. Aku bebuang neng etanku kae. Nggone Pak Parjo. Iya. Ndalah kono ya jabuk ora kena disiram. Iya to. Mbasan banjirnya mlebu neng gandok kan kamar mandi gandeng karo gandok. Iya. Dur teng ramune neng gandok. Yakin aku ora ngapusi kuwi. Iya. Ora percaya teliti neng gandoke Pak Parjo niku. Gedang goreng. Do nyantol nyantol. Nemu urung kae mau, Bu. Ayo maling ora ya wis sajur kali. Ya wis le wis ki wis ning ana siji loro sing ing gembulang. Jiji iku ngladane ra. Heeh. Ana apa manutan apa meneh kita manut Mbak-mbak Warenggono. Mbok ya. Mbok ya sing klasik-klasik to le. Hah? Klasik-klasik? Ya, mau Mbak Mbak Anggi wis berdiri. Ya, Mbak Saras wis berdiri. Wah ya. Saiki Mbak Niken sing urung berdiri. Oh ya. Mbak Saras urung to? Wah ya. Ya Mbak Saras ngendi sih? Mbak Saras. Ya. Hei. Di Pak Nanang mau. Apa ini? Bal kasti. Heh? Oh, alah. Ijolan. Kayak beda isine. Wek gayo. Kalah kowe. Ngene kono iso dijipok-jipok sipak-sipok. Iso ra kamu? Heh? Ra. Ditantang kowe. Ya terima kalah aku. Oh ya ora. Iya. Apa lagune? Lagune apa? Sek kayang mawon. Manut. Gelo. Hah? Gelo. Gelo itu siapa? Gelo. Wajah. Gelo mas. Dolanan apa tuh dalangnya ini? Keprak gitu loh. Iyalah. Senangnya apa? Enggak mas. Ya cuman. Thank you.
menikah tanpa mundutan lali janjine saking sinten menikah? Oh saking Pak Bendol Sugianto bocah. Sabar satu matur nuwun Pak nyonggo jajan lo halah gemes gemes ya cipelan kono iya gara gara yo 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 ngene lali iki enek angka meneh to. Iya, pira? 256. 256. Iya. Terus karo 489. Ya. Heeh, kuwi ingkang dereng anu 256 kalian 489. Oh iya. Mengko ingkang kagungan kuponipun kula aturi mendhet wonten ing mrika. Oh iya. Wonten mboten? Ana. Oh iya. Jam pira le? Jam pira iki? Loro kurang. Oh iya. Ana Mbak Nikan sing rung jumeneng. Oh iya. Heeh. Menti kancane sapa? Menti kancane Mas Kimpul Sreng. Oh iya. Mas Alpan, oh iya siap. Kon jumeneng nek ora jumeneng aja takon dosa. Oh iya. Disepoti le. Heeh. Hei. Hei. Hei.
Wilujeng Enjang. Wilujeng Enjang, Pak Guru. Pak Guru iki madhe. Ki mali pengen padune. Lah, tahu bulat. Ada yang bulat tapi bukan tahu. Apa? Tahu isi ya ora bulat. Niki pripun Mas De? Manut sampean lagune arep apa? Kok sama Mas Alpan? Oh iya, lagunya yang duet-duet. Halo Mas Alpan. Iya. Yes. Kamu kok gemeter? Gemeter apa kemecer? Ora kemecer. Ora kemecer. Nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten enten pamundutan. Iki manut lagune apa? Sing penting duet. Lali janji. Oh nggih. Duet karo Mas Alpan. Oh iya. Alora. Kita duet ya. Iya dong. Ora karo ngawet. Iya, yo Mas Kimul. Yeah.
bojone kowe. Ayo masuk. Jangjane kowe. Leng apa ora? Nyanyi. Oh iya tak kira liyane. Iya. Cari enjengan we. Sak geleme dhewe kaku. Nek sarung kok ora sah entuk melu bis to? Oh iya. Ora sah ngedit, dite dijaluk kabeh men ora iso angkutan. Oh iya. Iya. Anu ora entuk ngapa-ngapa wae dicencang wae men ora iso mulih. Oh iya. Sapa? Hermatik kowe. Oh iya. Kok bareng-bareng Alfan. Ora kena wong omahe mung piyungan ngono kok. Ora kena ta ngono. Engko kenal pote tak tugel meneh. Karo radiatore ta. Iya. Heeh, sak gleme dhewe pancen wiyaga-wiyaga ki to. Neka werna to. Iya. Ana sing apa jenenge saru? Sapa? Kuwi ya sing gender kuwi. Iya. Ana sing anti saru? Sapa? Sapa ya iki isih tak goleki urung nemu. Wah, lha nek kuwi semono saiki selaru. Iya. Pak Sumar kuwi ora saru. Iya. Pak Suli sing paling ganteng. Iya. Ana sing cangkeme ngecenan sapa? Ke sing Jaipong. Wo. Mas Kimpul kae. Wo iya. Teko ngono aku kuwi ora mertake piye banjire sepiro kelep apa ora omahmu. Iki malah ngece. Malah bukumu wis saya akeh to saiki dengkulmu aku yang ngono. Mangkel ya aku. Ngane kok ora. Iya jane njuri pati gundulmu. Ana sing paling apa jenenge? Meneng-meneng ning medeni sapa? Sing apa jenenge sing nyaron telu karo sing nggerong telu. Oh, Pak Parjo karo Mas Pinto kuwi. Ja. Kuwi unda-undi, kuwi persis to. Tadi kaya Kakang Adi nek dijajar ngono. Ja. Mirip iya. Heeh, iya. Jam piro ireng? Jam 1. Jam 2 lewat 3. Iya. Wis ayo anu wae. Iya. Ora urung sowan bapak kan Ndoro Janaka ngawe. Iya, iya. Kirim malpat kasih. Iya, khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki isih ana nugroh wae laruhi para pepundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Tunjung prakepang